Apa ya? Ya, apa? Semut. Kita ngerupung sama roti mang nih kono. Nang mandi nduk. Dek. Mandi ambune ngene ya. Ambune obat iki. Kaya obat suket iki. Apa? Gadak ambune. Ini bukan Marsal. Lah ora marsal, Dek. Obat suket ki apa jenenge sing kaya obat ula kuwi lho. Koradan. Gak ngono apa? Sing dengan nyemproti ula ki ndekne apa kae? Obat tikus iki jenenge apa? Timek. Sing ape ngobati tikus ki lho sapa? Oh kok. Wis teko obat tikus, iki obat semut kok obat tikus. Dhisik iki bubuk guys iki. Sirahe ngelu. Kerok. Mbok kerok iku. Kerok terus dibeli obat. Lho aku ki ngombe obat ya ke apotek, tapi setiap bar ngombe obat wi ngantuk. Lho ya mripat iki kok Angin kaset. apa mangan jajan campur-campur. Ora ya awak Terus mangan kupat lepet apa sembarang, jangan ludah mbuh lho paling ya. Ini piye mbok kerok iki? Yang atus sayang. Mripatku ki tak nggo ngingeti sengenge loro rasane ki nut. Nek bar tak ombene obat ki yo penake Bapak. Yo keringetan. Yo cara yo ngantuk iso turu, tapi engko nek obat iki yo reaksine entek yo. Yo kaya balik ngono neh, paling gak cocok obate apa piye. Paling yo masuk angin bareng campur. Keselen kurang turu. Ya guys. Oh iya, urung salam guys lali. Urung salam jadi lali. Sopo? Ya kini kan urung pembukaan ya. Urung. Kowe apa? Lah yo karek yo sampean ya apik kok iso. Aku ki bubuk kok. Omongan kowe gerok-gerok ngene lho Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Bukaan sik. Iya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kandhane anu ya sirahku ki ngelu. Ngelu jane iki ngene lho. Wacane iki ra penak. Lho kabeh lho Bu RT ki jere omonge Pak RT mau 3 dino ki. Ora tangi kae lho bojoku Pak RT. Malah ngene. Mbak ayo ngonten ning sawah mbek aku. Lah aku mbok jak ngonten mbek kowe. Awakku ora penak kok aku ngono. Lah kae bojoku 3 dino ora tangi kae lho. Watuk pilek. Preksano ya moh ngono. Walah berarti ya ora aku dhewe ya enggak ngono. Diperiksa sih. Ya berarti juga aku dhewe ya rono-rono ki. Kabeh Mbah Kung, Mbah Dok bareng iki lah. Do bubuk kabeh guys do masuk angin. Berarti ya usum kono-kono ki. Padahal ki aku cara bar ke rumah sakit ngono ki ya. Ya cuci tangan, engko pas ning anu ki ya pakai masker.
ora enak awake ra Tapi penak. yo jenenge cuaca, Dik. Cuaca iki kadang panas, kadang ki esuk-esuk wis kudu udan ngono kan. Cuacane iki wis ngono kae gak kena di ngono. Adem panas. Niki ning awake padang perkinting. Adem panas. Tinggal Kok sepi. nang mandi nduk dadak jebule Mas Arifi ning omah ya Mas Kete suwi. Oh, berarti lebih Sing Mas Najis kuwi karo Mbah Pomo ning baon. Lah aku lho bar masak, bar nggek konten, bar apa ya wis bar ngombe obat ya koyo wong di anu lho langsung buksek kae aku. Kaya wong diracuni ngono kae. Angger bar ngombe obat ngloyo. Kuping ki krungu enek wong nonjok barang ku mang. Sing nampani sampeyan ku mang. Aku ya krungu jane tapi ki Jumaen. mulus. Ngarepe sekolah PAUD iki. Entuk tunjukan, guys. PAUD ta, Dek, PAUD. Lah wong PAUD Dek TK le. Jumaen sing wedok kok sambung kuwi Dek ya, Bapak. Wis usum nganu guys kene usum wong digawe. Tunjukan ki wis walalah. Mulai iki lho tunjukane. Tunjukane guys. Simple, terima bihun, tahu, terus kacang. Ndoke ya glundung. Iki kerupuk sego. Tapi ngene iki wong wis adate wong kene ya ngene guys. Ndok glundung ki wis nonjok ngene iki. Wis gak apa-apa, entar adate wis ngene kok ya. Ndok. Bersyukur ngene aja. Diparingi rezeki kok. Tak kayak neng andenge TV ki mange Apa? kudung tak kayak neng ngono iki. Lali enek bakul pentol. Lho ora ngono ki mangi kondi masih kolor. Kok ngene di jiran. Jiran iki sapa? Jiran iki yo batur kune Sumatera. De jiran. Apane de anu kuwi? Tukangane Deni. Apa mulih rene? Sing ndi wong iki aku kurang tau roh. Tahun. Detik rene sapa sing ngomongi sampean nek roh nek teko? Wis ora ndek. Lah ya pirang taun ae. Iki berarti nganu sing ape mek anak sampean ki sapa didadi? Awor kuwi. Lah ndek ben dipek anak wong ning Kopinan kok ya moh Mas iki. Atuk manase pemak ya mujur. Ora petok kowe. Iya, malah ya wis gak dadi bojoku Lho dipek anake wong sukses wis duwe kebon kopi sak darat-darat pirang-pirang hektar kok ya moh lho. Wis saurunge Joko apa wis bar Joko kowe ning Sumatera kuwi? Wis bar sunat. Lah rono ambek sapa anu kok kene iki? Bareng di Sumardi. Dijak. Bareng dikon bareng kok. Lho, lah ya maksud iki kerja apa yo niate kerja. dipek anak Yo ora kerja sik. ning Kopinan kuwi. Apa ya Mas sing dikerjakno ning Kopinan? Yo resik-resik. Kebon. Oret. Lho pirang tahun sampean ning kono ki? Tahun. Piro? Orang tahun. Setahun wis. Angger setahun pas lebaran iki mantuk. Iya, dipek anake wong ngono kok ora gelem aku ngono cara Kira gelem. anak yo. Yo ngantek saiki ra ndek anak wong sampean Tapi dipek sembuh. emoh kok. Lah kok man gak sukses cara aku mbok gorono yo gelem ndek ben. Sing dumek wis apa. Mesti ra petuk, mesti omah kono. Lho mamah kono kan omahmu kene ndek ben tetep. Omah kene Yo. yo nek mulih rene. Lho lah jare setahun mulih. Lah pas sek golek duit. Lah nek wis dipek kono gak ora mulih-mulih. Nah, nyatane lho sing kuwasa ya ora menghendaki nek kowe ning kono nek. Te yo nek tare judoku ndere yo ngono sing ngakon sapa wong emek ya wong anggek netes mbok pek kok. Wong niki ya ora mudeng telu sekolah langsung ditekokno. Lho piye ngono iki Dik sing wae sapa ki?
Kayak ya aneh pertanyaan. Cek nek petuk Pak Edi iki ya Mas kok. Dadi parani dadi karo paling nek lawan omah. Wong ndek sing ana kuwi ra penak. Lho, Dadi teko dhewe. ngene kok ngene kok. Piro ngono ongkose ngono kok. Aku ki awakku ki ra penak bapake mlaku rono-rono ngene sirah ki tak nggo mlaku ki koyo rasane koyo druk-druk ki pathak aku mencoba. Dadi teko. Rasane tak nggo salat kuwi koyo numplek ngene. Oh alah. Kayak sirah ki rasane pleng buileng lho. Apa bubuk iki yo gak iso guys dhisik iki nek buk iki ngingetno pekerjaan ngono ki yo mikir engko ngupload, mikir nggawe video, mikir masak, mikir lah sembarang apa iki gak iso nek dhisik kon terus istirahat total ngono iki gak iso ya tetep jenenge ibu rumah tangga ki ya tetep mikir pekerjaan omah ya guys. Emang mbok saponi ya ndek esuk man urung nyapu lah aku penyapu ki yo ribut masak. Mosok saiki nang omah Pak Edi. Aku tak rono piye? Yo. Tak rono guys. Nek nane ndandakno kompor lho urung tak opahi gak tau petuk wonge terus. Ya adike Pak Sudewe lah ngono jenenge wong kongkon ki mosok gak ngopahi yo guys. Ndang diurusi mbok pira-pira. Lah yo. Tak nekoki mbadok guys. Jerone arep dipreksakno ki preksakno ning ndi? Wong dusum gregesi kabeh ngono iki guys. Ki ambune bensin mbludak kok nggonem. Bensinnya mbludak ambune motor. Lah, jere preksa ning ndi? Sampeyan jere dipreksakno. Oh, mau sing preksakno. Aku kompresor aku gak. Iya. Periksa lah itu. Kayak apa jamu? Mbok dikai dinda apa macam saya. Mbah Kong ku lho. Jenang oh. Terone sapa saiki? Sane ndi wonge? Terone Pak. Saturu. Gak kaya nang. Lho kae om ning omah gak dipreksakno om. Nek wis yahene iki ndak ngono itu, gak ya antrine wagih paling nek yahene iki. Mbok bodrak wis. Malah ndet saya kok gonem lho kok. Tapi pertambahan sih Ya yo, mau do rono-rono kok do semene iki lek Basri mang Pak Agus sing ngebelek Basri sesuk kan pasar paingan Wong ijur yo katisen wis seminggu. Heeh. Lah yo kok yo padha ae rono-rono kok sambate do katisen kabeh. Yo kok cuaca ku lho. selong tenanan yo kok. Saiki bubuk ning ndi? Astagfirullahaladzim. Abene iki nendi? Lah ngono nyanyi ibu ki lho. Heeh. Nek nyanyian ibu ku ya. Nangis ndek. Lho tarae lagune ki menyedihkan kok. Lho saiki pikirane wong tuwek ki ya. Bayek ki rak wonge, pikirane tuwek kok. Bocah setahun omongane etese kok ngono kok. Piye, Dik? Lagune piye, Mang? Ibu ngono. Saterus nangis. Nggih. Nek nangis piye, Mang? Dek, nek nangis piye, Mang? Kok lewame kok. Malah mbok nyanyekno kuwi ya menyedihkan. Nggih, wis menyedihkan ya, Dik. Oh, alah. Lho, nangis.
oleh buke, maju karo buke kok nyanyi niku to. Ya cah sakmono rek mudeng iki lho ya. Tapi ku muni domblong ngene. Sampe ndo namu batak namu namu. Kak nyanyi ibu nek. Kak. Iya nek nyanyi ibu. Keplaki. Nina bubukan. Halo guys, selamat malam. Pak Sudewean guys ning omah. Dik Dinda do ning mburi. Dise do ning mburi. HP-ne kok ngletak ning omah. Ciri sambate awake ra penak guys. Campur apa ki masuk angin. Pilek watuk, batuk pilek sambate umbuh. Njaluk kerokan saurunge jam 5 mang guys saurunge adus tak semayani nek bar ngisak ngono. Mang wonge dodolan ning mburi. Tak bloke guys sebalik kok tak tinggal ning ngarep rokok. Tak goleki kok ora enek jare njaluk kerok. Tak patenane sik guys. Susul ning mburi. Paling ning Indonesia paling. Oh, alah wis ning omah. Ndek mang nang mburi kok tak cire njaluk kerokan kok. Jebule ngeringkuk ning kene kok. Awake ra penak guys dhisik. Ini sambate mbah jul mulai apa ya guys? Arep lebaran paling ya guys awake mulai rumbu-rumbu. Sire njaluk kerokan kok tak goleki jul bar magrib mantek ape ngisak kok. Jebule wis keturu guys pokoke mburi. Piro ya? Ora jam 09.00-an. Mas songo paling. Awake gregesi ya. Sire njaluk kerokan kok. Tante ini ra balik-balik. Lah aku ning omah ngarep kono. Aduh menek wis guys. Aduh guys. Oh, ya. Sampai ning warung entek gak sida perkara jere njaluk kerokan, guys. Antene nang omah mburi ra rere. Aduh. Awakku ki jemborok-jemborok. Aduh men. Jur mulai apa lebaran kan lho sambate. Oh ya ora aku dhewe Mas, rono-rono Ya usum paling. Mbah Dok mau dipreksakno Om ya ora gelem. Mau tak ombeni banyu anget. Kan adem tak ombeni banyu anget-anget. Watuk kula rontok mendo. Oh, edan guys. Mripatune tak nggo merem iki pinuk ngono ya. Lah piye preksa? Kaos bengi jam piro iki? Jam 8 lewat. Nek memang bar magrib tak angak-anguk ora enek. Aku nang mah nguri diwong Mbah Dok cerepe preksa kok. Anu kok sing ndek mau ora tangi blas iki wong elah sedina ya gak tangi. Duh. Meriang kabeh guys, muga-muga dadi diparingi sehat. Doane nggih, guys. Oh masuk angin e batuk pilek sirah ki ngelu, mripat nek dienggo merem ki pinuk. Nek kena sengenge niku rasane kok nut-nut. Berketok guys. Kok gemburuk kaya. Ayo kok gemburuk kaya. Gemburuk gajah. Sirahe diwetangi. Bileng ya. Irungku ki buntu ya. Aku ki pekno apa? Sing diseroti niku apa? Presker.
rasane iki buntu. Aku melek iki anu guys, mripatku nek tak nggo melek iki rasane iki cekot panus. Mripat iki loh iki do metu dhewe-dhewe rasane iki panus. Praskare gak ning ngono ya. Oh iya bisa sedotan. Teman yang sejati iki nek pas irung buntu. Kok gemburu kok gumbal amoh. Waduh ya kok iki fresh-car sing nganggo sedotan guys. Dadi gak kena lambe, kena irung iki gak panas. Nek sing sijine kae malah kadang keturu ngene kena lambe panas banget. Iki gak iki. Engko ra engko pas saiki ya. Aku ki anggere bar ngombe obat yo ngene iki, efeke iki ngantuk tenan kok koyo ngantuk berat ngono Ya lho. kuwi masuk angin sini. Besok Jadi tahun masakan mulai apa lebaran juga ngantek ngelembur-ngelembur. Mulai apa lebaran sampai butuh kecil. Butuh terus kuat. karipan terus iki aku perang-perang dino guys, mulai ket anak-anak teko ki tak angukno ping pira tok ngono ki wis perang-perang dino ki awakku gak penake, gak tau nganguk ngulon. Gak tau nganguk ngene anak-anak aku. Aku rong dino ki malah wis Selama 12 guys. ndek sore par nganguk Mbah Sri kae ngono ki jane awakku yo kudu gak penak jane. Tapi yo piye mana kasep mana. Nanti keroki ya. Periksa apa piye? Gak, apa dikeroki ben penak. Aku tuku gloyo iki ngombe obat lho ya. Obat apotek kan kaya enak obat tidure apa piye ya. Ngerti ngombe obat setiap ngombe obat gloyo ae. Kupingku ki krungu enek sapa-sapa krungu tapi mripat tak lekno ngangel. Efek ngombe obat iki mbombo. Rasane mosok ape turu ae. Dinda yo wis mulai masuk sekolah ya guys. Esok yo nyiapno sarapan opo. Dene njaluk kerok ya ndang videone sak entuk lah ditutup. Yes, ngono ayo guys. Aku tak njaluk kerokan bakso. Ya anu tutupe ndi ha. Lanjut. Alah. Ya. Kadem ini kena angin ini serpit. Aduh. Angop ae. Tapi iki turu ki koyo piye ya guys, mripat ki ngantuk tapi nek diturukno ki gak iso nang buksep. Wah nek apa sithik ngono langsung tangi. Krungu ae kuping iki. Ya masuk angin kasep. Wis ngono ae yo guys, terahe mangi yo usum yo gak dhisih dhewe. Lah koncone Pak Su sing mbok telepon Mas apa Mas? Masak. Lah yo mayo seminggu yo meriang, yo kono-kono lah, gak daerah kene tok pokoke yo usum untuk ngarani yo wis yo usum lah kok rono-rono ki do batuk pilek meriang adem panas. Ya ngono-ngono kuwi ae. Ning rumah sakit ki ndek aku niliki buleke dhisik yo ngono. Akeh-akeh yo asam lambung naik. Kok wong kene tak tekoki sakit napa Bu? Nggih asam lambung naik. Ya Allah, pokoke asam lambung naik iki rata-rata. Engko nek gak ngono ya adem panas katisen. Ngene wis do digone rumah sakit. Ora rek delok-delok yo guys, pandungane nggih. Pokoknya semua family online dimanapun panjenengan berada, semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, selalu diparingi sehat, panjang umur, lancar rezekine, dimudahkan segala urusane ya guys. Wis ngono ae nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.